Kok jagung ngene tok iki piye le? Wah, Tuku sego jagung ora ana lawoke. Ya sego jagung ya tum-tumane ngene ngono. Kowe iki piye le? ora mudeng aku iki. Ya wis lah. Yo ngene iki lawoke, lawoke apa iki bothok saupil iku. Yo ngono iki regane piro? 5.000. 3.000. 3.000 kok ame berharap lebih kowe. Akhire kan ono kulupe ngono kae. Ngono kulupe 3.000 iki nambah kulup iki apa ana? Ora ono mau ora ono tambahan seneran. Ah iya wis 3.000 sing ngene iki Hmm. akeh. Mbok kira nggawe dhewe sego jagung iki mbok kira gampang prosese angel. Tapi enak Des. Bothoke. Ya enak wong ora tau mangan. Emang. Wong mula nek ora tau mangan ya enak. Heeh. Nek mangan terus ya blenger. Sego jagung 3.000 ngene iki. Ya maklum ya Des ya. Ono rego 3.000 ono sayure, ono kulupe, bakule ya tekor ora untung kowe. Kuwi apa bothoke? Petet karo apa iki? Pindang. Bothok pindang. Tapi misal ora nganggo bothok ya enak. Enak Jagungnya. ngono. Perkarane apa? Ora tau mangan. Ora tau mangan enak. Seret ora kowe? Ora. Durung seret, Guys. Engko nek seret ki panggah aku ngombe ya. Sepenting ora seret kaya omonganmu.